Rahim wal maqalatu at-taminata asyarat. Utai makalah kang kaping 18 iku qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dawe Kanjeng Nabi inna fi jam'il mali khamsata asya'a. Inna mali satemene ing pola donya khamsata asya'a ana 5 pira-pira perkara. Iki sing pira-pira sifat al-mazmum kang den wada utawa kang hina. Ada 5 bagi orang yang mengumpulkan harta. Siji al-anak iku repot. Di manane anak repot. Ayu dilata tegese dadi ino. Wa husul al masyaqqati lan hasile kerepotan. Fi jamihi ing dalam ngumpul donya. Wa tughla lan dadi sibuk tersibukkan ang zikrillah Allah taala bi islahi kelawan namen nata donya. Ilmani tegese nata donya. Wal khaufa lan sibuk wedi min salibihi saking wong sing iso mbredel donyane. Akhidihi tegese ngalap donyane bil qahri lan muksa au bil ikhlasi ta kelan nyolong. Wasarikihi lan njaga takut mergo kuwatir sangka sing nyolong donya. Akhidihi tegese sing ngalap mal khufyatan kelan samar. Khufyat khufya sami. Wahtimal asmil bakhili lan nanggung nama medhit li nafsi maring awak dhewe wong. Coba ngumpul donya terus gak tau sedekah kudu siap dicap napa? Medhit wa mufaraqata sholihina lan kudu siap pisah mbek wong saleh-saleh min ajlihi krana arah dunya min ajli khidmatil mali tegese sanging arah ngidmati dunya wa fi tafriqihi wa inna fi tafriqihi lan sak temne ing dalem bagi-bagi dunya ail mali tegese bagi dunya bi ijraihi kelan nglakokno mal dilakokno ala sabilil khairi ing atase dalan kaapian. Wa inna fi tafriqi khamsata asya'a no 5 pira-pira perkara minas sifati sing pira-pira sifat al-mahmudati kang den puji. Siji rohatan nafsi iku tenangi jiwa, ail badani tegese tengane badan. Minta abi tolabi saking repote golek donya, ilmani tegese golek donya. Wong nak ngumpul donya kemudian niate dibagi ning kaapian niku uripe tenang. Wal faragha lan fokus li zikrillah krana ayat tabattul tegese fokus tabattul manane ing kita iku fokus ila zikrillah maring eling Allah taala kados tengene Quran wa tabattal ilaihi tabatilan manane fokus eling Allah wal ing kita ilan terputus sangka liyane Allah min hifdihi terputus sangka amen ngurusi dunya dadi dia fokus eling Allah dia terputus hubungan ambek dunya maksudnya terputus ora kakean mikir dunya wal amnalan aman ay adamal khaufi tegese ora wedi min salibi saking wong sing bredel dunyane wasariki lan sing nyolong dunyane wa wa tesari ku ala khidu sing alap min makhruzin saking barang sing dijogo bi khafidin kelan pengreksa sing reksa au bi makan ento ing dalam tempat bila syubhatin kan tanpa syubhah lan tanpa status syubhat syubhat itu dunya sing remang-remang iswa basmil kailan untuk nama ulya utawa lomo li nafsi maring awake wong wa musahabata sholihin lan ngancani wong saleh li firaqi krana misah dunya. Maksudnya wong nak bagi-bagi dunya iku untuk status lomo ya berstatus gampang ngancani wong saleh li firaqi krana dene terikat mek dunya. Maksudnya firaqu dunya ngancana wong saleh. Kala dawuh sapa ba'dul fusaha sebagiane wong sing ahli sastra. Judur rajuli utawi lomane wong lanang. Iku yuhabbibu. Iku iso nyenengno apa lomane wong lanang hu ing sulila adati maring musuh-musuh rajul. Dadi wong musuhe akeh lah nak lomo, bahkan nglomani musuhe mesti dadekno disenengi. Wabukhluhu utawi medhite rajul wabukhluhu te medhite rajul yubuhiduhu iku iso gedhe apa bukhluhu ing rajul awladi maring anak-anake rajul dadi wong nak medhit anake apa gedeng ning tanggane diservis mbek wong tuane gak diservis akhire luwih seneng apa tanggane nyileh sepeda motor wae bapake ora oleh malah akhire nyileh kancane akhire ra utang jasa mbek bapake utang jasa mbek wong tuane. Kalau nanti cerita elek banget, ora terima elek banget. Ada orang soleh, menawa rada goblok, mestinya ya goblok. Wong soleh itu saking fanatiknya anak, didik anak ora oleh numpak sepeda motor, ora oleh nyetel TV. Sehingga cerita wong soleh itu tuwek,
Sepuh-sepuh meh mati nu sowan kula, mbek nangis. Anak iku ilang atau tentangeran mending difoka irang. Gara-gara niku pertama cah iku iso numpak sepeda motor ya disilai kancane. Roh rasane ndelok TV ya disilai tanggane. Akhirnya nyuwun sewu tonggo iki lala rapati salat. Rapati salat ngejak anak wong saleh iki merantau ning Jakarta. Akhirnya lam yusolli, katut ra salat. Ku nangis. Nangis itu siji nangisi anake, nomor loro nangisi tobat. Tobat getun kula riyen mbek Ki Nur Salim Gus rapati cocok. Perkarane ambek anak kok longgar, ambek jenengan ya rapati cocok mbek anak longgar. Saniki kula anak. Dadi kula niku tobat jaluk sepura menika kadung ra disepuro jenengan wis kliwat ta menika. Mereka terus tak omongi, bapak kula niku luwih di perhitungan timbang jenengan tadi. Ya bener anak rapati oleh delok TV ku apik, tapi problemnya ketika kamu terlalu melarang, iki masalahnya bocah. Bocah ketika terlalu dilarang ndelok ning tangga. Ya nek ndelok ning tangga tok ora masalah, tapi ngrasa utang jasane. Sing dadi masalah kan ngrasa utang. Nah, ketika ngrasa utang jasa, artinya kan keinginan tangga iki luwih dituruti tinimbang bapake. Ya nek tanggane saleh nek ora. Utawa nek terus nyimpul ngene, ternyata kelakuane wong salat sing ra salat apa sing ra salat apa sing ra salat iku lomo, sing salat medhe. Nak nganti kesimpulane ngono piye? Oh parah kan. Ternyata prilakune wong ra salat luwih apik timbang sing salat. Fa inna hadzal musolli sing salat iki bakhil, sing ra salat lomo. Mulane nek ana kiai medhit ku kiai aneh. Pomne wis medhit narjet nak pengajian yo bayaran aneh meneh malah wis super aneh malah. Mareni ngono utek-utek niku mareni. Jadi nak soleh itu yang menisan, ya soleh, ya lomo, minimal itu ikhlas. Narai solomo ikhlas. Jadi fair. Wong liya ya Arab, kowe ora kena di Arab wong fakir, paham ya, tapi ikhlas. Niku yang paling saya khawatirkan. Makanya kemarin pas acara 100 harinya Mbah Mun, kula bela Mbah Mun niku mati-matian termasuk yang saya bela adalah Mbah Mun itu baik sama siapa saja, termasuk ambek wong fasik. Karena tadi kalau orang fasik itu utang jasa ambek wong soleh, setidaknya kepengen niru wong soleh. Tapi nak wong fasik hanya punya utang jasa ambek wong fasik, dia akan selalu terikat sama orang fasik. Misalnya ketemu koncone fasik disangoni, ketemu koncone fasik ditraktir, pas ketemu wong soleh di sini sih, akhirnya ambek wong soleh dendam, ambek wong fasik tertarik kan. Makanya saya punya hadis untuk makalah itu. Rasul akli ba'dal iman billah at-tawaddud ilan nas wastina'ul ma'ruf ila kulli barin wa fajirin. Jadi setelah akal mengantar kita iman billah, akal harus kita gunakan untuk supaya kita berperilaku simpatik dan berbuat baik kepada siapa saja ila kulli barin, baik pada orang baik maupun orang fajir, orang lacuk. Logikanya tadi, misalnya Zaid itu fajir, ketemu tambahannya fajir ditraktir, dikeimangan, ketemu soleh di sini sih. Dia nggak mungkin tertanam simpatik sama orang soleh karena kenangannya buruk. Sementara sama orang fasik dia tertarik karena kenangannya baik. Kayak apa buruknya kita kalau ngandap itu? Nggak ada sarok wong soleh itu ya apian kabeh. Bapak mbok sapa gak apik. Mbah Mun gak apik. Kita tahu dulu Gus Dur mbok sapa ya sawante ya. Karena tadi ada filosofinya seperti itu ada ilmunya. Tapi ya ana wong sing ilmune iku mok tuke wong apik, wong elek apiki kurang penggawean ya wis ilmune lagi tok kono ya apik wae pancen ngajine lagi tok kono. Kapan-kapan diulang meneh. Ditambahi ilmu ya paham tapi mau cerita kira usah tersinggung. Mergo ilmu ya tok kono. Lah ya iku tak naikno kelas. Maksudnya iku nangis nak ilang mergo lam yusolli wa lam yasum. Kedua yang ngrasa dosa mbek bapak, terutama mbek bapak karena dia orang sepuh. Ya Nur Salim anak cucu. Saya tuh masih ingat betul. Zaman Romusum wong di TV niku kiai pertama di TV nak sarang Mbah Mun nak narukan bapak. Mbah Mun nak TV yo ora isen, kadang lawangnya dibuka. Tamu yo ora nak Mbah Mun ningali TV. Pas iku kiai ndelok TV ku JF. Mbah Mun santai. Lawangnya dibuka ndelok TV. Dulu ya kiai do eskal cuma wong alim biasa lah dorawani kan biasa kan sing melanggar wong alim kan dorawani. Ya gremeng ya akhirnya dadine gremeng. Biasa wong soleh kan tukang gremeng biasa. Tapi orang itu akhirnya sadar karena tadi dia gak diperhitungkan. Ini bocah itu ya selawase bocah. Ketika dikekang delok TV ini wong tua ini malah delok ning tonggo. Yang parah adalah dia merasa utang jasa ya mbek tonggo. Pertama numpak sepeda motor ya disilai temannya. Akhirnya koncone iku wayahe umur kerja katut. Karena di rumahnya dia koyo neraka, ora tau dikek dhuwit sebelah ikon ngaji.
Servisnya kurang kok. Perintahnya banyak. Wong tentara wis digaji. Satpamnya digaji. Jadi kan kon ngaji terus tanpa gaji. Kan gua ambek anakku semua yang pun. Lah anak kula terus digugah biasa nganti sakniki. Memang itu ajaran saya. Istri saya itu kan keluarga Sidogiri itu dulu eskal. Zaman Bi Haji Alid Hasan itu anggar beda juk duwe kula turulah digugah. Memang saya perintahkan. Dulu ya eskal istri saya tak terangno. Orang paling harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Nah aku ra digugah terus jaluk mbak-mbak kangkang saking mbak-mbak kangkang. Orang harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Kalau Sidogiri kan adatnya kan nggak sopan seperti ini. Saya bilang sopan itu kebutuhan setelah ilmu. Menurut ilmu adalah anak yang harus diganggu anak itu orang tuanya itu menurut ilmu. Sopan itu kok sih, bakas nggak sih. Nomor loro telu. Aturan ilmu ditegakkan dulu. Kalau jadi korban anak harus orang tuanya. Ketika anak ingin uang harus orang tuanya yang jadi korban. Jangan orang itu ilmu. Yang kedua kalau kita baru bicara etika. Nah iso jaluk pas tangi masalah iki bocah. Lah nak nuruti etika aku jodoh aku yo pas aku seneng pas apian. Akhirnya bojoku nurut karena bojoku ya keluarga kiai suka ilmu. Saya gede-gede ge mari piyambak, anggere gede-gede ge isin piyambak mari nopo. Piyambak. Tapi kan jelas bocah iki utang jasane mbek wong tua. Bahkan saya sudah gede mikir bapak apik tenan turu sak gawe gak tersinggung. Lho kalau biasa 10 menit turu tiga anak kula jam mlaku-mlaku iki kula mlaku-mlaku. Berapa kali saya ngaji terlambat 10 menit, 5 menit gara-gara anak kula lebih dugi lunga biar jam mlaku-mlaku tak turu. Karena jangan sampai kita ini misalnya demi ngaji anakku jam mlaku-mlaku rata turuti. Akhirnya anak saya tuh dendam sama ngaji. Gara-gara ngaji aku enggak dijak mlaku-mlaku bapak. Akhirnya nganggap ngaji ku problem. Akhirnya roh rohin itu problem kayak gitu. Oh bapak demi keriting kan. Roh Mustafa demi jenggot ya kan itu. Kan panjang. Akhirnya roh rai-rai iki rai trauma kan. Itu kan gak bagus. Tapi nak tetap mlaku-mlaku, enggak wis bar pas mlaku-mlaku tetap ngaji. Anak itu punya kesimpulan ternyata saya masih nomor 1. Keriting nomor 2. Keritingnya ya maklumi nak waras. Umpamanya aku ora anake kadang.